Masya Allah, mancing ket mau kok oleh sampah kok. Ini akibatnya buang sampah sembarangan. Kalian cilik wong ini sini sampah tok. Kok nek udan banjir do sambat. Padahal salah dhewe senengane buang sampah sembarangan. Ya. Apa Don? Mancing ki, Om. Lho, mancing kok ning kalen oleh apa? Paling pacake telipil paling mah. Sampeyan paling Ngarit tanggul kono. Ayo Pak melu po. ayo ra, menawa ning kali di kono akeh wae. Ayo. Bekat. Ayo Don. Yo wis Don. Kowe udah yang mana yang iki terus ganti ngono. Tanom kerja yang mana iki opo? Ora apa-apa motor elek. Motor ngene ku iki 1 juta kenangan daripada tuku sing apik-apik 1 juta per bulan. Ayo lah, mangkat, udan. Ayo. Bulan iki. Ayo. Wis, Don, kowe nek Pak mancing kono aku tak ngarit kowe isih ngisor kono. Wis aku tak mancing ngisor kono ya. Heeh, engko nek rampung tak celuke kowe. Oke. Dinikmati mancinge. Tak ngarit sik, Don. Ya, Hati-hati, Don. ya. Astagfirullah. Don iki opo kae? Don iki apa, Don? Don. Iki apa? Mancing iki ngot. Wah, penak kayane, Don. Melu ah. Wis kene jagong. Biasa lah burung. Jadi Pak Edon ketmu ora oleh-oleh Pak. Jenengane mancing ngot. Sabar. Jal kene aku nyile tak sing mancing Don. Apaan? Yang kose aku gentos nyemplung rung oleh kok. Kok gentenan. Ah, silih pancing kok guminane kok Don. Delok aku kok. Aku mancingnya rung oleh. Kose ngopo? Sabar. Lah yang kose delok aku ki mancing. Maksudmu piye ngot? Kene man rebut-rebut mancing kok. Ah, silih walsane kok
Guminane kowe Don. Aku urung oleh kok. Kok sik mbok sabar ngono. Ya wong aku delok nek nyileh kok. Kowe ketmu kan ra oleh-oleh Don. Ini carane mending gelut ae ngot ah. Iki ceritane nantang. Wong nyileh pancing delok ra oleh. Weh, kayak calorongnya kayak opo kayak? Weh, Don, ngot, malah guling-guling gelutan kayak. Weh, weh, gak dopo calorong kuwi. Ya ngot. Oh, kok iso do gelutan priye karepe? Lah gene aku mancing anteng-anteng dirusui kok. Lah, genek bang rusuwi. Lah genek aku nyelip pancing delok pelitane Don kok rul. Nggo pancing dhewe, nggo alasan dhewe kuwi done loro hiburan menghibur diri kan kok malah senengane ngono. Ah, ngomongnya Don nek pelit kowe ra gelem nyili aku. Ayo wis lah kono mancing dhewe ah. Arep piye cakae sih? Mancing Ora Don nyelok Don Don dhewe Don. mancing mana aku? Aja baleni meneh ngot, ngisuk ngot. Pak ngarit bareng kok iso dirusui wong. Wih. Pongot apa kae? Don. Saya pongot nekat ini Don. Sakit hati kae Don. Wah, tulunge kae Don. Alah modar purah pongot Pak mati ngono Pak mancing aku ah. Kuwi batire. Kok yo apa ngot? Aja nekat-nekat. Aja nekat-nekat ngot. Wah, payah ngot. Tulunge ayo Don. Weh ngot. Ngot, aja nekat-nekat ngot. Weh, ngot. Ya apa? Ngot, medun weh. Piye Rul? Wes medun sik. Sik Rul aku jo ana urusan nang dhuwur kene. Ngot, aja nekat-nekat kowe ning kono. Wes medun sik tak omongi. Medun sik. Piye Rul ana apa Rul? Kowe dadi wong ki aja gampang serikan, gampang nesu. Lah maksude? Lah kowe Pak mancing Pak nyeleh doni ra oleh. Pak nyeleh walesan kok njur kowe penekan rono nekat. Kowe Pak bunuh diri. Apa sing Pak bunuh diri? Aku munggah medhuwur ki Pak jupuk walesan. Tak singgahke ning dhuwur kredeg walesane. Ana Pak bunuh diri barang. Oh, lah tak kira kowe Pak bunuh diri. Walah, ngot.